Asik. Wong Wayun. Nok Lilis. Pangling. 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 Asik. Wong Wayun. Kang Geduk paling ganteng Wong Wayun. Wong Wayun Kang Geduk. Wong Wayun Kang Geduk. Wong Wayun. Kadang anane endi sampe kula-kulati apa piye oh kulane kesepian ning omahe dhewe ora bisa apa wis mekanen apa wis medemen kulane kene butuh kasih sayang aja kamu wis duwe selingkuhan tapi remuk aja gawe tambah bebakan kan sering nami ketemu rasa daya seminggu wis lawas 5.000 oh kan kulane kesepian ning omahe dhewe kan mamah hari kelagu sayang senang ucok monreker senang ucok monreker ini dia senang ucok monreker kan madudu senang ucok ada bapak ucok Wong Wayut paling ganteng Kang Geduk Wong Wayut Kang Geduk Wong Wayut majikan bos Mama Fauzia ini mau kan di kakak asik kangeling Mama Fauzia endi anane sing punya
tempe, bos sembako, bos sayur, bos jabur majikan, bos jabur majikan. Mama Haika, asik. Sekali lagi bos jabur, Mama Jina, bos tempe, bos tempe, bos tempe. Asik, majikan tua, kanggo majikan tua, majikan nom. Bapak Tono, Mama Fauzia, Bapak Fauzia. Ya, kangeling, kangeling, kangeling. Nindi anane si kakak, kulaling kene kesepian. Ibarat bulan lan kalintang, kulit sun peteng penjelekan. Duka kang sayang jake balik-balikan, kula wis ora tahan ngene disayang. Aja sampaikan kula nganggur dhewean, mengko kula bisa jadi karajan. Oke, terima kasih buat ibu.